Pakde Gareng mriki Pakde Gareng. Ayo. Warung pojok yuk diaturake ngurmati Pakde Gareng tralala. Oke, yuk. Nenonona. Niku anak wedok pernah ini. Mbak Birgita niki. Nggih. Oh, jin. Pret kok diakoni anak wedok. Lho kudune bangga. Seharusnya niku Pak Dalang nuwun sewu, Pak Gareng niku malah seperti papa saya. Soalnya kan tadi kan disuruh sama panitia untuk mengumpulkan KTP nggih toh, Pak. Terus saya melihat napa kelahirannya Pak Gareng niku 1977 nggih toh Pak Gareng. Jenengan itu saumuran papa saya Pak Gareng. Jadi kula niku pantes manggil jenengan niku papa. Yo anggepen aku papahmu. Iya, Papa. Tadi aku diolok-olokin sama Pak Dalangnya, katanya aku itu pacarnya banyak padahal kan aku jomblo, Papa. Sing ngomong nek pacarmu akeh kuwi sapa? Itu Pak Dalangnya. Betul. Kok sampe bilangnya aku. Pacar ki pacangan acara. Wah, kuwi lho lah Jadi ngerti awakmu ta. ki kerep ketemu karo Pak Dalang beda-beda, karo kanca-kanca sing beda-beda. Dadi pacangan acaramu ki akeh. Ngono kuwi ngendikane Pak iki ngono kuwi. Oh iya. Dadi bengi iki sampean pacare iki Pakde Gareng tralala. Nah, Iya, betul pasangan acara gitu. Nah, pacar ki saka tembung pacangan acara, ora kok pacar sing anu kuwi dudu. Sing anu kuwi berarti apa judulnya? Sing ana kedekatan hati Iya, dudu nduk. Dadi ketemumu ki karo kanca-kanca ki akeh banget ngono. Oh, lha sing enek kedekatan hati ini jenenge apa? Kuwi pacar napa Pak? Asma napa? Pacar banyu. Tanduran. Kaya kitek kae. Sugeng Niki enjing. sampun Nggih. lulus anggenipun dados sarjana seni insyaallah menika badhe S2. Dados sinden jaman sak menika Nggih. ora kena sinangga enteng Pakde Gareng. Oh leres. Titele do dhuwur-dhuwur, do jenius, do pinter-pinter ngoten niku. Sekolahe wis dhuwur-dhuwur ngentekke ragat akeh. Nggih. Sarjana kabeh. Nggih. Mila jenengan ampun kalah kalih sinden, jenengan kudune ya S2. Yang perlu dokter Gareng tralala. Kula pun SPDP ya Pak. Berarti sarjana pendidikan apa ini? Sampun sekolah pedodel. Oh alamah medhot. Iya ning cita-citane anake kaya panjenengane Pak Cahyo Ibu Kesi. Maksudnya sampean? Soleh-soleh. Iya, soleh-solehkah tur genah-genah. Lah Nggih, wonten Ani. Mas Bima nggih ingkang wonten pondok. Bima anake Boten sapa? Bima. Nggih. Lah nggih Mas Bram. Bae sing kok eling-eling guru biomoringa lho Mas Brahma. Nggih. Brahma Kumbara. Tak omong lek ora ngerti takon. Putrane sinten asmane aja bedhek-bedhek ngono. Lho, lah kula Streaming kula sing mas ribuan. kula mboten bedhek, kula matur sinten? Bima. Lah nggih, Mas Brahma niku duwe kanca Bima, ngoten lho karepe niku. Bima sinten? Bima kancane Mas Brahma. Kanca teng pundi? Lho, sampean teh kok Mas Brahma wong niku sines kancane sampean kok. Oh iya bener tak takokake. Ketake ning kono duwe kanca Bima apa ora? Enek kancane kobongan kok senenge. Ha nggih. Taruna ngungkuli Bapak. Putra-putrane Pakde Gareng luar biasa lho Pak kita. Napa nggih, Pak? Oh, mau soleh-solehkah. Soleh-solehkah. Ya jomblo. Ten pondok ngabar to nggih, Mas.
Brahma. Brahma. Kancane Bima. Lah nggih kancane Mas Bima. Nggih. Kali semen Gresik nggih, semen Bima, semen Gresik niku lak kanca. Nggih. Anak kula iki ya ning pondok. Pondok. Nggih, pondok cedhak omah kono. Oh ning Wonogiri kana. Heeh. Iki sing barep sing nomor 2 wingi malah pondoke 3 sasi, Nduk. Lho. Pondok 3 sasi Neng sekolah Kostati ya. kena tipes mondok neng kono 3 sasi. Wingi. Semari. Sampeyan ngawur. Wong sing jero rumah sakit duwe spesialis dhewe-dhewe. Ah. Lek umum kuwi nggene dokter Un utawa Muardi. RSUD. Lah Kostati aku yo cedhak kono nggene tulang, nggene tangan ceklek, sikil ceklek ngono kuwi yo. Lah mula nganti 3 sasi Pak digoleki ora ketemu kok. Mula nganti 3 sasi. Kostati. Sak kecekele kok. Matur nuwun lho Pak Yoyo. Keluarga harmonis, bahagia, sejahtera kaya panjenengane Pak Cahyo Kuntadi kalian Ibu Sukesi Rahayu. Luar biasa, tepuk tangan kanca-kanca. Nggih mugi-mugi mangke nggih Birgita menika nggih harmonis nggih. Kalian calonipun nggih ngoten nggih. Ternyata leres ngendikane Ibu Kesi. Napa, Pak? Suksese Pak Cahyo Kuntadi tidak luput saka tapa genture Ibu Kesi. Hebat luar biasa. Mula wong kakung ora entuk neka-neka karo Piyai Putri apa meneh menyakiti baik jasmani dan rohani. Lah aku sing gaene menyakiti ki aku kok. Malah ngaku. Jadi awakmu sing tukang menyakiti Heeh iya. tak dukung. Wis. Kowe ra ngrungokne lek ngomong sore mau. Nggih. Betul, Pak. Malah pacanganmu ku sing pancen piyayine iki jos, ngerti makna mencintai. Tegese tidak hanya tidak mensakiti orang yang dicintai, namun siap menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang dicintai. Lho kaya ngono kuwi lho. Angel golek piyayi kaya ngono kuwi. Jeru, Nduk. Jeru tenan. Angel, Pak. Jeru kok gak saka jerune akeh minggir kok. Ngambil ayu-bayu ben kok tenan. Nggih nggih. Itu lodo sing becik sing apik. Jadi seorang ibu ternyata sing apa Nduk jenenge topo ndongake seorang bapak supaya karirnya sukses nyatane kasembatan. Iso persis bojo kula nggih ngoten. Nggih lho. Bojo kula niku nek turu teng pinggir kali. Tirakat. Mboten nyat omahe pinggir kali, Pak. Bojo kula niku ora mangan sego selikur dina. Ngrawot. Mboten lah nek sego selikur dina dipangan kan wis ora enak kok, Pak. Mambu ya. Nggih. Sithik-sithik ora apa-apa ya, Pak ya. Segone mambu akhirnya dipangan Bima mau. Sithik-sithik. Ora apa-apa. Piyayi lek senior wis kaya ngono kuwi, plek santai ngono kuwi. Nih nyantai, Pak, nyantai. Terus kula remen kali panjenengan iki sangat disiplin. Sing jenenge pelawak yen macak gareng, ya kudu nganti gara-gara mergo metune Ponokawan nggih gara-gara. Lho nek perlu nganti rampung kukut tok, Pak. Nggih. Jenengan niku? Nggih nek perlu. Kula tau nate kok nganti rampung mulih kalih dalange tau kok. Sebabe Ngenteni bayarane dalang iki dadak ijol dhuwit iki lho, Pak. Ijol dhuwit ngoten. Tahu kula ngoten niku tahu. Ya aku ora lho. Wong mboten. Ngalang kok diraja. Nggih. Ning ngoten niku bapak kula riyen nggih ngoten. Bapak lak cara manajemennya lawas ngoten. Bapak kula mobilnya Cherry. Dados bar king tanggapan ngeten nggih, mandeg tengen Bang Jun pundi ngoten niku. Bapak teng jero niku nggo amplop dilebokne ngoten. Celuk siji-siji. Ponadi mara, Pak Ponadi mara sing ngendang. Paringi amplop plek ngoten niku terus Yanto mara plek ngoten. Jiman niku jane mboten diceluk. Ning Sukadi omong, "Man, celuk Mbah Sukrone lho." Mara Jiman nu. Ngapa, Man? Jare diceluk. Urung wis sik keri. Jangkrike diapusi karo Sukadi ngono. Ngono wis biasa. Zaman riyen pancen ngoten, Pak. Pak. Modele dalang biyen iki sosok ngene iki. Kowe tak tambahi aja omong kancamu. Ning kabeh ya kok dingonokne. Strategi kaya bingung rumati ati. Nah, sae Pak ngoten niku. Nek perlu jenengan niku lak metode lama. Dicake sakniki nggih sae. Pak, ngoten niku, Pak. Saiki kena didoni yoga lek aku carane. Ya tembang aboting katresnan, Bit. Nah, ya ini pas. Lagu aboting katresnan. Nggih. Mumpung niki penggendere menika nggih saking Ponorogo. Sida to, Pak? Oh, sida piyayi niki ra tau medun kok sepur kok. Ponorogo terus. Nggih. Lan insyaallah benjang tanggal 22 November menika wonten workshop
dalam rangka Hari Wayang Nasional wonten Ponorogo Mbak Lucy wonten pendopo mangke kula kalih Bu Kesi sing dipun timbali mangke siang workshop bengi dipentaskan pakliran Padang. Lucy nggih enten mriku niku mengke. Lah genah PNS genah ngladeni nusul. Catering. Oh nggih. Nggih. Ya iki bawa napa? Ya bawa santai ae. Malam Minggu ora absen kok. Jarwane sulistyang warni sing wedok nembang sing lanang ngerokok. Roh kebiareng jagat raya Aku ndek bene nate anu Wis. Nduk bir. Napa, Pak? Nate apa kuwi jenenge Pak Nom Surata sing asta to. Nggih. Mugi-mugi swarga langgeng. Amin. Neng UNS. Nggih. Neng kampus UNS lah Bu Kesi lah nonton karo aku. Anakku wedok Kesi nusul. Kene-kene nduk nembang kene ngono. Sing nembangi Bu Kesi sing ndrudeg iki kula. Lah napa, Pak? Lah aku kan kuwatir. Kuwatir napa? Kuwatir lek nganti enek klerune biyene kan malih kenek ta aku engko. Nggih. Ah, Bu Kesi nembangi ngimpi. Ngamburu ing awang-awang. Ngoten niku aku iso kaya salting dhewe malian. Napa nggih, Pak? Mergo kabeh wong nyawang aku. Aku nyumer rokok lek ngrokok piye? Iku anu Pak, salting nggih, Pak. Bingung dhewe nggih. Mergo kabeh pengrapit abdi lho, nyawang aku kabeh kok. Niku berarti jenengan panik napa ada suatu kebanggaan tersendiri napa? Loro-lorone ya panik ya bangga ngono kuwi. Kira-kira Bangga sampean mergo sing ndi, Sibu Mas? saged nembang wonten mriku. Panike. Sisi-sisi tanduk aku ya tak omong. Iya, Pak Ade. Ya nang terusno Dik. Wis lali temane. Iya, kira-kira sampean iki sing ndi, Mas? Hei, Mas, we. Sing ndi sing panik apa sing bangga, Mas? Wah, ditarono sesuk gak tak bales WA-mu. Iya. Aja ngono Mas Deni. Oh, Deni, kleru ngawur ya. Aja ngawur. Nggih. Deni Suling. Angger syuting isune kancane neng dek. Santai aja. Nih pertolongan nih HP ini Pak Bos sih Madangkara ketika pagi hari ketok kabeh asline. Dang nang ini no. Tapi nganu Pak, jenengan niku anu Pak, pas goro-goro ngeten iki cocoknya ngeten iki Pak. Apa? Merosting anggotanya jenengan sendiri. Ayo. Biasanya sekarang kan roasting gitu Pak. Ayo ora mau tak roasting, roast pentil barang. Iya. Kaya iso napa duwe mun apa. Ayo. Hayu momong lair wae. Wis pelok barang ngoten niku arep tayungan nggih balungan apa ki Wahyu? Utuh jagung-jagung. Apa meneh lho? Ora tau digarapi ya Mas Deni ya. Wong dhek WA karo aku kapan-kapan kula Pak. Oh iya. Dipek pengen digarapi ngantek WA ya Pak. Kali WA ben ketok gen muncul. Iya. Niku. Ya Bil. Hapsari suteng yuang hendra No. jaba lan jero
Monggo sak langgamipun Mbak Birgita Ayu. Dados. Aku bingung campur dipujekke Mas Muhammad Taslim kuwi enggal pulih kaya wingi uni. Amin. Amin. Mergo pancen ya karaktere Madangkara iki siji ning Mas Taslim, ayo. Loro ning Mas Noval, telu ning Pak Heru, papat ning Mas Ajimas, 5 Mas Lukis, Mas Den. Oh, Mas Taslim bibar sakit. Bar dawah. Nggih. Oh, berarti go neng Kostati. Nah, lagi bener iki. Kaya sing arep ngoyak rono neh bener. Ndang sehat ya Mas Taslim. Nggih. Kayak ditelateni. Nggih. Apane sing ditlateni? Lah ngono lho, Pak. Aku rung iklan lho kan mau. Ya pir. Sing breges Mas tindang
matur nuwun. Nggih. Menika ugi dipun tenggani kalian kadang kula Mas Anggono Jaipong. Wah, Mas. Kaya pas prei Mas jenengan. Matur sembah nuwun piyayi le bagus lahir nganti tekan batin. Ha iya. Mbah nuwun Mas. Pas prei niki wau saged nusul mriki. Anggumen anggar pengendang Jaipong anggo ganteng-ganteng ya. Nggih. Tenan, ngendi-ngendi ganteng-ganteng. Oh, dadi nek pengendang Jaipong di mana-mana pasti oke-oke ganteng. Rata-rata ganteng. Rata-rata ganteng. Sampeyan ora ngerti jenenge Nanda Abdi Solo. Oh. Mbah nuwun. Lah menika Mas Gareng, minangka Mbak Lucy matur nuwun sanget jenengan ya kersa nenggani nganti sak goro-goro wong jenengan jane pamlimbukan tok jane sah lho, Mbak. Mergo tresnane karo abine lanang kuwi lho. Nggih, nggih. Niki lho enten sing ngersake karo Mbak Tuti barang mendine iki. Saking Pak Lurah Manjung Magetan. Assalamualaikum Pak Cahyo, sugeng dalu, sugeng enjing. Nyuwun gending kangening ati. Ya, nggih. Kangening ati ingkang nembangaken, Pak. Mbak Tuti kali Mbak Lucy. Mbak Lucy. Oh nyokek. Oh, nggih. Dereng. Oh, pas niku ora mlebu kok Mbak Lucy ya nggih. Sesek karo awakmu anu ya. Tang Aduh Mbak Tuti. Oh ya oke, Mbak Tuti dhewe. Oke ya wis. Oh nggih, dhewe. Mbak Tuti ora gelem dikancani ben ketok jare ngoten. Iya. Ben ketok. Nah iya lek dikancani jogete ya ora padha. Ayo Mbak Tri Astuti Retnawati bareng jumeneng lho ndurin langsung bingung lho. Ayo. Titik. Nggih Pak Yoyo. Nggih. Niki saking Pak Lurah Manjung, Bu Lurah Manjung, langganane Madangkaran niku. Ngesake kangening ati. Duet apa ijen to iki? Sendiri bisa, berdua nggih bisa. Kalih niku lho Pak Gareng maksude. Bisa sekali. Oh, Mbak Tuti saged. Sampeyan iso apa ora? Lho ya genah. Mboten. Ya, gemene wektu ya kangening ati. Dados monggo Pak Lurah Manjung sugeng laras. Yo. Biaya baru. Aja semalam
Sugeng Pak Lurah, terima kasih. Luar biasa, Mbak Tuti jan. Tuh piye to kuwi koclok. Ayo malah joget-joget. Mbak Lucy, ayo Mbak gitu tekan Mbak. Lus. Ben fungsi paru-parune rene. Jano, malah semangat kula. Semangat. Ningali Mbak Tuti. Nggih. Maksud ngoten niku. Sisi kok nggih rada nurun kula. Sulayane. Mboten niku kreasi kok karya kok. Oh nggih karya-karya. Utawa ciri khasnya pancen ngono kuwi. Iya. Memang harus punya ciri khas. Iya, wis ciri cek. Ora apa-apa, cirine lah khas. Yo ciri khas. Sing penting tetap semangat, Pak De. Nggih. Mas Semangat. Tetap semangat. Padang. Semangat. Nembang apa? Lah apa kersa? Lu- Pak Yaya, Pak Yeye. Nderek ngono jenengan. Derek biasa sing komparpor karo Mas Noval. Apa kuwi? Apa kuwi? Yes, pokoke ala-ala senterewe. Ora nganggo senderewe. Oh iya. Berarti sing ore mau rong enek Mbak sing ngono kuwi. Skill dhewe. Sing paham iki mung kowe rono pal antarane. Oh iya. Iya, kepara nyata, yo. Nggih. Napa anu apa iki jenenge iki? Podang kuning. Podang kuning senderewe. Di alase enterewe kadek ben. Sing paham mung nopal kok ya. Pinter. Ya nganggo silake gentenan sing silake. Loh, iki masamu nyuwun sewu, ketoke sampun ora diusur tapi lincah niki. Lincah nggih. Nggih. Ya kok rada iki manukat sore mau nyapo. Bujur ora bujur, beda meneh. Tapi estu lho jenengan niku lincah. Cek gitu. Iya cek-cekan wonge cek-cekan. Mek sore manuk kaya wong pikun. Padang. Sing tenang wis padang. Ha nggih. Ning langsung mawon lho nggih. Nggih. Langsung mboten sabawa. Langsung atraktif jenengan mangke. Ya, langsung akrobat. Nggih. Monggo dipunaturaken podang kuning nun sewu. Ayo. Esuk apa tengok mas wes ora kasak lomas. Saya Kalau nyurat golek sing tak sayang. Obeng mitir ragane kok miteri. Ora krasa esuk apa nganti kini.
Pak. Ayo Mas Gareng. Tutik lho saya pengen tutik. Ayo. Lagepen. Dorin langsung hai. Kok niku sing kepengin iki tutik kok, Pak. Tutik iki wah ngerti Mbak Lucy joget ngoten iki kudu arep ngadeg niku, Pak. Wah, mboten niku bagiane tutik, Pak. Niku nggen klasik Mbak Tutik niku. Mas Nopal iki mare kilap kok. Nyapa? Mare kilap kendakane. Sekilap nggon ngendi? Pinter. Skill dewa. Tok tok tok. Wis seneng. Apa iso? Seneng. Sampeyan coba jajal tesen. Mbak Siti seneng karo Nopal. Oh, seneng skillnya hebat. PN. Yo mesti to. Dadi ora apa-apa, tak pek ora apa-apa. Heeh. Sak percaya kan nggo pengendang Banyuwangi. Jenengan bintang tamu nggo pengendang dhewe lho apik. Pak No, ya Pak No. Ya Pak No, sewayang aku sangke wedi kalih Pola Lucy helman Pak kula Pak. Napa? Antisipasi gagar otak nggawa helm. Wedi kalih Polae Lucy niku aku. Sampun Mas Petro. Sembah nuwun nggih Mbak Lucy. Mas Gareng. Sangat energik sudah menghibur warga masyarakat luar biasa. Pak Gareng nggih mekaten matur nuwun nggih. Nggih. Nggih, monggo menawi badhe dandani listrik sebelah mriku blangan. Mboten Pak. Nggih. Sembah nuwun panjang puyungipun. Sami-sami Pak. Selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat ing wewengkon Bungkal. Amin. Ponorogo. Amin. Mugi-mugi sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu basuki Kang KST. Amin.